dan Mas Muklis. Sing gede
sekecakaken bapak-bapak, mas-mas dermawan nggih. Nggih, nah badhe tanduk monggo langsung mau teng wingking, Pak. Kok nang mburi ta ya? Lah nika. Oh iya iya, panggone mburi kok ya. Nggih, kagem telas mawon. Ugi ngantur kawonengan mawi sampun cekap sapanggih sepisan marengipun kerabu pasukatan pun agi kesusu kundur min. Eman-eman. Nggih, jan Mas Ahmad luar biasa ya, Mas. Iya. Heeh, tasakuran nggih ngrawuhaken masyarakat mriki tasih Mriki tumute ngembak mawi ngembak. kumpul. Nggih. Alhamdulillah, semoga tambah lancar rezekine Mas Ahmad Amin, ya, Mas. amin, amin ya robbal alamin. Lanjut nggih. Mendah boyo indah sika lan handika bagya terus lahir putri Sulestya terus bisa nyuwara di kongado serana nangis sajron atiku nalika Wah niki jane pengen goyang nak anu kendangi Mas Hendra iki Mas. Tapi kok rodi anu pekewuh ngoten lho nggih. Nggih nyuwun pangapunten nggih Pak nggih. Jan kudu tak obahne ae lho Mas jane. Sanggule lak ucul jarene. Jarene tukang kendange. Lah iya. Jane kudu koprol kudu piye ngono lho Mas aku nak kendangi Mas Hendra. Pokoknya pancen kepenak. Jiwa-jiwa sinuman ini nek ke jamu. Domong ya. Nek nggo jamu tante. Lah kaya. Lanjut nggih. Aja lali pawalengku. Sambung wanci dalu dipun bonusi. Nah, ninggal katresnan.